Gayeng banget gampangannya. Iya, oke. Sugeng Sonten. Selamat datang Sugeng Rawuh kagem tamu undangan saking Bapak Sibul Hajat samenika Bapak Herminto. Semoga dilajengaken malih campur sari blago mesin. Potong ya. Iya, yang mau disit. Iya, kita nyemak-nyemak. Iya, nah siki gari monggo sing ngarep mundut lagon-lagon kula aturi sing arep request dangdut campur sari Banyumasen. Pokoknya komplit nang kene. Oh, sindene anu apa? Artis ayu-ayu, anu demok teblong. Wadon ya. Anu wong lanang ayu. Hari kaya Rayu lucu. Ayu ya ora, gagah ya ora ya. Mawaria. Iya. Oke, monggo. Kang Narto, mbok ajeng nyumbang lagu, monggo. Kula aturi. Hah? Ya, Mbak. Lagi makan dulu. Oh, padang ya. Lagi padang. Lagi padang ya. Dideleng nopen kenang. Us. Iya. Artis ya Parlia. Iya. Iki Mbak Parlia sing kerep nyumbang lagu. Apa ger mangan disit apa ya? Iya. Wis padang disit. Padi Kasino iki ada kan telatah limo kuwi jal garep request lagu apa? Ayo. Mumpung nang kene iki karo Mas Sardi. Ayo. Mas Ilham kae. Ayo lagune apa dari ngomong. Ki nang kene artise giri milih ayu-ayu. Aja milih nyong mau balo. Hah? Milih landane nggih kan. Kompleks sih. Ora Pakde ngertian kok ana ladan. Ada info dari mana itu Pakde? Pakde. Ada info dari mana itu? Info dari mana Pakde yo? Padahal aku sudah rahasia lo ya. Lagu apa ki nggo Randa? Lah ngomong Randa banget. Oh Randa telas. Iya oke. Randa telas, Randa sijen, Randa iya. gantungan party. Iya. Wes pokoknya